Apa? Ana prajurit Tunggul Malaya ampuh banget, Dik. Umure wis tuwek ning glelengi ra jamak-jamak. Sing disumbari dudu sapa-sapa? Lho, sing disumbari sapa? Ketemu karo Mak Cilik Setyaki. Mak Cilik Setyaki ngantem pendhita tuwa mau, pendhitane ora apa-apa. Raja ming kowe, nek ming kowe apa? Kakang Antarja sumbari grayang awake gletak. Lho, Antarja kakangku digrayang awake gletak. Lho niku kuwi tenan aku nonton tenan. Gatotkaca saka dhuwur ketap-ketap ngejlik pendhita mau bres mripate mlirik. Digrayang tiba. Sing terakhir aku krungu suarane dhek. Ayo, sing jeneng Baladewa ndi? Asli aku ora goro. Tenan aku ora gawe-gawe. Sing Baladewa ndi? Aku nek mungsuh bayi-bayi tuwa do tuwa. Sing jeneng Baladewa ndi? Sing muni ngono ki cangkeme sapa? Pendhitane kae mau. Tenan aku nek cara aku isin dhek, sampeyan ki ratu tur pengpengan kok ditantang berita iblis lan panon jajaran. Minggiro, Latra Jaya dhewe kono-kono nonton Mandura Prabu Praja disumbari, mati jong akhirat nyawamu pangkuan mencet. Kakang Rada menika saking dayanipun menapa kepareng Mbah Barana ingkang ngrayipun Pramesti Bathara Guru Kakang. Ah, dalah. Nuwun sewu lho, Dik. Menika mujudaken satunggiling pandangon menapa panodi liripun kados pundi Kakang Rada paring dawuh ing mekaten. Ah nggih, amargi paduka menika dados dewaning para dewa. Panjenengan menika dados makutaning para Jawata. Tegesipun menawi namung babakan gara-gara kemawon boten perlu paduka menika nimbali dhateng Neraka sithik pangudal-udal. Jalaran panjenengan sampun prisa dhateng mubah musi ing para titah, sampun malih kok para titah nadyan kutu-kutu walangataga kemawon jinaring wonten ing pangawas paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Nanging sabab menapa namung babakan perkawis gara-gara kemawon jeneng Adi Pramesti Bathara Guru miji dhateng neraka ing sithik pangudal-udal. Menawi ngantos menika kula tampi kanthi manah ingkang tinarbuka tegesipun kula tampi mujudaken satunggiling pandangan. Nah, naminipun kula menika nguyahi segara. Ngandani kok karo wong luwih pinter menika naminipun nguyahi segara. Kakang Rada, punapi? Kula menika minangka dados Nalindra Kayiwangan. Kula nyuwun mriksa panjenengan menika dapukanipun menapa? Pujangganing Kayiwangan. Pujangga menika kami tuwa. Tegesipun menawi wonten bab kedahipun kula tetarosan langrumiyin kalian kami tuwaning Kayiwangan, jerih kalawan wisesaning pujangganing Kayiwangan. Menawi ngantos kula mboten nyuwun priksa dhateng Kakang Rada, dosa menapa ing badhe kula sandhang Kakang. Ah, dalah iki. Nek sing ngandika Adi Pramesti Bathara Guru miji babakan gara-gara menika kala wau. Nuwun sewu lho, Dik. Mboten wonten lemah sangar kayu waeng. Pandhita Malik tinggal tuwin mboten wonten setunggiling nalindra ingkang badhe njongkeng kawibawan paduka Adi Pramesti Bathara Guru menika mboten. Namung mugi antadosna ing kawuningan. Gara-gara ingkang sumundhul wonten ing ngawiyat menika mboten sanes kejawi namung tingkah lampahipun pamadya Pandhawa inggih menika pun Arjuna anggenipun lampah tapa ngambang wonten tengahing samudra di Adi Pramesti Bathara Guru. Kula nyuwun mapunten. Semu kagiat penggalih paduka Adi Pramesti Bathara Guru midhanget aturipun ing rong sithik pangudal-udal. Kakang Rada mboten nginten babar pisan. Jebul pakartinipun panengah Pandhawa inggih menika wayah ulun pun Arjuna inggih pun Janaka anggenipun lampah tapa ngambang wonten ing tengahing samudra satemah daya kekiyataning pun Arjuna kala wau saestu hakarya gara-gara wonten ing Kayiwangan Suralaya. Ah, mboten nama mokal. Janaka menika pepethinganing titah, Janaka menika pitataning jalma unusaning titah menika Arjuna. Mila menawi piyambakipun sampun kersa tapa wonten ing alam wonten ing Janaloka ateges sak mangke Kayiwangan badhe kenging ruhara awit saking dayaning tapaning Si Arjuna menika kala wau namung dadosaken gumuning manah kula menapa ingin dipun jangka dening pun Janaka dene nglampahi tapa wonten tengahing samudra mongko tapa mangambang boten jamak lan boten limrah dipun lampahi dening sadengah titah. Nanging krana kekiyatanipun Janaka tuwin kasektenipun Arjuna satemah saged lampah topa ngambang wonten tengahing samudra Kakang Rada menapa ingin dipun jangka pun Janaka. Wah, dalah nuwun mapunten lho. Panjenengan menika kok takon wae lho.
Panjenengan menika ratuning dewa mesti kemawon boten badhe kekilapan dhateng mubah musik manahipun titah setunggalipun. Tentu kemawon Janaka nglampah tapa ngambang wonten ing samudra menika nggadahi gegayuhan. Nek ora duwe gegayuhan pangelamun Janaka nglakoni tapa ngambang wonten ing samudra. Lah inggih. Gegayuhanipun Janaka menika menapa? Panjenengan menika sampun prisa, kula nuwun pamunten. Ning panjenengan tertentu nyuwun prisa dhateng neraka ing sidhe pangudal-udal. Kakang Trada, panjenengan menika dapukanipun menapa? Kami tuwa. Menawi ngantos kula ngungkuli kami tuwa, mangke kula kuwalat Kakang. Ah, dewa kok kuwalat ki sing malati apa? Inggih. Namung kula nyuwun priksa. Inggih. Nah ngaten nuwun pamunten lho Di, mboten nama kula badhe nggurui dhateng Adi Pramesti Bathara Guru menika mboten namung gandeng kula menika dipun suwuni priksa. Wong ditakoni menika adilipun namung dipun wangsuli. Kakang Trada kasinggihan mekaten. Nuwun pamunten. Janaka namung badhe nagih dhateng jangkeping Wahyu Purba Sejati. Jangkeping Wahyu Purba Sejati. Wahyu Purba Sejati menika wonten sekawan warni. Cahyaning rat, wimbaning rat, yuwananing rat, reksakaning rat, utawi cahyaning rat, wimbaning rat, reksakaning rat, yuwananing rat. Cahyaning rat menika wahyuning ratu, wimbaning rat menika baboning ratu, reksakaning rat menika wahyu patih, yuwananing rat menika wahyu wadat. Sampun tumurun wonten ing jagat. Inggih, sampun. Wonten ing astana Gadamadana, papan pesarenipun Turas Mandura. Kakang Trada tasih kemutan tentu kemawon tasih sinten ingkang nampi wahyu menika kala wau. Cahyane ra dipun tampi dening pun Arjuna. Wimbane ra dipun tampi dening pun Lara Ireng. Reksakane ra dipun tampi dening pun Kresna, lajeng yuwanang rirat wahyu wadat menika dipun tampi dening Baladewa. Nuwun sewu lho Di. Samangke sampun ngatetepaken bilih Janaka nampi wahyu ratu, nanging kula nuwun sewu jangkeping wahyu ratu menika tasih wonten. Jangkepipun wahyu ratu menika menapa? Jangkepipun wahyu ratu menika ingkang badhe dumawah wonten ing jagat. Ingkang nembe kemawon dipun gayuh dening pun Janaka inggih menika pun wahyu purbaning rat, menika wahyu lelananging jagat. Wahyu lelananging jagat. Mila sampun trep menawi Janaka menika sampun kedunungan wahyu ratu, wahyu Nalendra tumunten piyambakipun pados wahyu lelananging jagat sarana nglampahi tapa ngambang wonten tengahing samudra. Menika tumrap kula sampun sak mestinipun. Menawi sampun kados mekaten menika Adi Guru kedahipun nglenggahi wonten ing adil lan bebener. Tegesipun adil lan bebener menika panjenengan ugi kedah matedhakaken wahyu purbaning rat menika dhateng pun Arjuna. Margi sampun trep. Tegesipun sampun curiga manjing warangka dados tunggal antawisipun wahyu Nalendra lan wahyu lelananging jagat. Inggih Kakang. Inggih. Menawi ngaten menapa sak mangke ing rayi kedah matedhaken wahyu menika dhateng pun Arjuna. Mesti kemawon ngaten. Setunggal. Netepi dhateng menapa sampun paduka ngendikaken nduk nalika semanten mbok menawi panjenengan sampun boten kemutan. Jangkeping wahyu Purba Sejati menika wonten wahyu lelananging jagat. Sinten sing iso nggayuh wahyu Nalendra bakal entuk wahyu lelananging jagat. Menika panjenengan sampun ati paring pangandikan. Ning kula nuwun sewu. Panjenengan tentu supe arepa dewa ning ya nganggo lali barang menika mboten menapa-menapa, mboten menapa. Inggih Kakang, mboten napa-napa kula ingkang ngemutaken. Samangke pun kedah dipun paringaken dipun Janaka. Mongko Janaka sampun nglampahi tapa mangambang, panjenengan ugi nate paring dawuh piyambak. Wahyu lelananging jagat bakal tak paringake marang titah ing kedurungan wahyu Nalendra. Ning titah mau kudu iso nglakoni sing menungsa ora iso nglakoni, ya kuwi ngambang ana ing tengahing segara. Mongko samangke Janaka sampun kelampan tapa ngambang wonten tengahing samudra lho Di. Adi Pramesti. Kang Trada, kenapi? Menapa sampun paduka dawuhaken ing ngrayi nampi kanthi lega legawaning manah. Tegesipun gandeng Janaka sampun lampah tapa mangambang wonten tengahing samudra. Tetepa Janaka badhe kula paringi wahyu lelananging jagat. Ingkang samangke kinarya jangkeping wahyu Kanalindran Kakang Resi Narada. Ah, talah syukur disyukur. Manawi tela mekaten paduka ngepengi menawi sampun paduka ngendikaken nduk nalika semanten kula anak seni lan kula jumurung kederek kersa paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Menawi ngaten Kakang dinten sak mangke kantun merpeki papanipun Arjuna nginipun lampah tapa. Kula pribadi badhe maringaken wahyu lelananging jagat dhateng pun Janaka Kakang Trada. Ah, menika prayogi Di. Dereng ngantos
ingkang rayi mandhap saking palenggan tumunten kadherekaken dening Kakang Narada prapteng wonten ing tengahing samudra menika boten pangling kadipun Bathari Uma inggih pun Pandya Bathari Durga ingkang sowan ngabiyantara ngersanipun ingkang rayi Kakang Narada. Arep ngapa Durga yaene wis kelitian iki. Sajaipun wonten wigatos menapa to sebabipun dene Durga sowan? Katimbalana Di nang kedang atos-atos lho Di. Nadyan Durga menika kula nuwun sewu jangkeping dewa nanging menika dewaning panggoda pangrencana mila Pramesti Bathara Guru kedah tetek lair batosipun Kakang Narada kasinggihan mekaten lenggah ingkang sekeca. Inggih. Permoni sawise aso kang dadi napas sasat kang dadi riwe padha raja saprapta kita Permoni. Namit masang Kalimantabe tinebina ing lodone dumawang nawang tawang pukulun kepareng kula ngaturaken sembah. Sumangga mangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka iwang adi pukulun. Ya Permoni Luntompo. Ora liwat pangestu lun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripendayanana ing kasantosan pukulun. Iya Permoni prayogakna nggonira ngadhep. Sampun boten kirang-kirang anggen kula ngabiyantara ngersa paduka iwang adi pukulun Pramesti Bathara Guru. Durga Wadararja sapraptamu. Pastunipun Iwang Narada wilujeng bekti kula konjo Iwang Pikula Narada. Ya ulun tampa. Prayogakna nggonmu ngadhep lan ana wigati apa darbe atur apa marang Adi Pramesti Bathara Guru tumuli aturna. Ngestaken dawuh. Permoni kula wonten timbalan. Ana wigati apa? Dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan ngabiyantara ning ngarsa ulun. Marata coba matur ingkang prasaja lan panjenengan ulun Bathari Durga Permoni. Suram-suram tiwangkara kingken lir mangoswa kang layon denya ilang kang memanis wadananira layu kumel kucem ranya maratani Permoni apa to sababe bareng ulun dangu kelawan jeneng kita teka kita malah katon nggone netesake waspa ana parigawe apa lan ana kedadian apa Permoni matur marang panjenengan ulun sawu-sawu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana pukulun sowan ngersa paduka Iwang Adi pukulun menika ingkang sepisan ngaturaken bekti kula kunjuk ngersa paduka Iwang Adi pukulun dene ndungkap angka kalih sowan kula menika mbutusan kejawi namung pasrah kejah gesang kula pukulun Permoni kula wonten dawuh apa to sababe dene kita matur kaya mengkono krana lumraping rayipun Permoni kula sampun mboten pantes gesang wonten ing alam padang kula sampun mboten pantes minangka dados janggeping para dewa miwah kula sampun mboten pantes kula pentah dhateng turas paduka inggih menika pun dewa srani. Duh pukulun semban kula. Kados menapa risake manah kula dur nalika semanten kula nampi sowanipun pun dewa srani wonten ing dandang mangure. Dewa sani mromotah kaliyan ingkang rayipun Bathari Durga bilih piyambakipun kepengin sanget kedunungan wahyu lan nanging jagat. Inggih menika pun wahyu purbaning karat. Monggo nyatanipun kedah lampah tapa wonten telenging samudra. Monggo dewa srani boten saged nglampahi tumunten piyambakipun nangis wonten pangkonipun ing rayipun Bathari Durga.
jejeripun kula menika ibunipun Dewasrani menawi anak kula nangis monggo kados mekaten kawontenanipun ajeng kula menika kados pundi Bu kula anggenipun badhe mituruti pamutahipun anak kula pun Dewasrani menika kula menika kedah kados pundi mboten wonten margi kejawi amung sowan kersa paduka Hyang Adi Pukulun jer kula nuwun sewu Dewasrani menika turas panjenengan menika wiji panjenengan menika toya panjenengan iya Durga inggih mila dinten samangke Pukulun gesang lan botenipun Dewasrani menika gumantung dhateng Jengandika Hyang Adi Pukulun Bathara Manikmaya lire kepiye dene sira matur ingkang kaya mengkono menawi paduka mboten paring wahyu laranging jagat menika dhateng putrapun Dewasrani tertentu kula badhe kecalan anak inggih menika pun Dewasrani panjenengan ugi mboten badhe saged sumurup dhateng dewasanipun Dewasrani tegesipun Dewasrani badhe pejah nanging menawi paduka maringaken wahyu menika dhateng putra paduka tobat Pukulun inggih menika ingkang kula suwun Pukulun menika ingkang kula suwun Pukulun Nomo sidang sekaring bawana langgeng Durga Permoni tumarata penggali ulun bareng sira Pandya Betari Durga matur yen to Dewasrani kuwi turas ulun meh wae ulun kalipyan yen to darbe putra kalawan jeneng sira ya kuwi kang aran Dewasrani ana ing Tunggul Malaya mula panjaluke Dewasrani kuwi ateges ana tetembungan anak polah bapa kudu kepradah. Permoni, aja kuwatir. Senadyan samengko akeh kang padha kepengin kedunungan wahyu purbaningrat, nanging gandeng atmaja ulun dhewe wae mbutuhake wahyu purbaningrat. Dudu wong kana-kana, dudu wong liyan kebrayan ingkang bakal nampa wahyu purbaningrat kejaba mung ya kuwi atmaja ulun pribadi Dewasrani kang bakal kedunungan wahyu laranging jagat lan curing bawana Batoba. Sembah nuwun Pukulun. Sembah nuwun Pukulun. Sewu-sewu matur sembah nuwun tanpa pepindhan Batoba. Tobat paduka tasih kemutan bilih Dewasrani menika putra paduka piyambak. Bilih Dewasrani menika turas paduka piyambak dhateng sinten malih kula badhe mutah dhateng sinten malih kula menika badhe nyuwun tulung jenenganipun Dewasrani menika putra panjenengan moncer putra panjenengan ya melu kesawapan moncere ngaten lho Pukulun iya Bathari Durga Indra wonten dawuh Para guru iki bapakmu ning aja tak tiru ya Indra inggih ngestakaken dawuh ulun wis tratapan lah rak tenan to ora lidak ujaring wong daplok pendak-pendak kayangan tentrem pendak-pendak kayangan ayem anggere Permoni munggah Betari Durga munggah ning kayangan tenan ora Bathara Guru iki adi guru menika nuwun sewu lho dewaning kayangan dewaning para dewa ning kok gampang minger keblate gampang menggok dalan namung dipun tangisi kaliyan ingkang rayi kemawon nuwun pamunten lho panjenengan sampun paring dawuh nuwun pamunten panjenengan sampun paring dawuh bilih wahyu Purbaningrat menika badhe kaparingaken dhateng pun Janaka kang dipun tapa mangambang wonten ing samudra. Lah menika dados pundi? Nembe kemawon paring dawuh dereng ngantos 3 kedheping paningal panjenengan sampun malih paningal panjenengan sampun malih pangandika panjenengan. Wahyu Purbaningrat badhe dipun paringaken pun Dewasrani menika lajeng kula nuwun sewu lho. Lelabuhane Dewasrani menika menapa? Lelabuhaning Dewasrani tumraping jagat gedene tumrap kayangan menika kula nyuwun pangapunten kula nyuwun dawuh sing pundi lakon apa kula tak takon dereng wonten lah nek Janaka niku wis marambah makaping-kaping madhangake kayangan gawe padhang tumraping kayangan Suralaya gawe padhang tumraping jagat menika Janaka sampun marambah makaping-kaping menika mboten prayogi lho tur kula nyuwun sewu ingkang dipun suwun menika wahyu mongko wahyu menika kanugrahaning dewa wahyu menika kanugrahaning dewa tumanduk dhateng titahipun ingkang saestu titah menika kala wau sampun manjing sampurnaning gesang. Tegesipun menawi titah menika kala wau dados satriya nggih satriya ingkang sampurna dados nalindra-nalindra ingkang sampun sampurna dados brahmana ingkang sampun sampurna menika badhe nampi kanugrahan saking dewa
nampi kanugrahan saking para Jawata. Monggo Janaka menika saking pitangan kula sampun sampurna anggenipun dados satriya. Sampun kedurungan wahyu nalendra, kantun kedurungan wahyu lananging jagat. Sapunika kula nuwun pamunten. Ingkang putra menika nggadahi lelabuhan menapa? Kula nek sampun matur wangsul to, ingkang putra menika nggadahi lelabuhan apa? Dewa Srani menika ora tau duwe lelabuhan apa-apa. Dewa Srani menika pendak-pendak mung ngrepotke wong tuwa, mung gawe lingsem wong tuwa. Lah kok diparingi wahyu lananging jagat menika kula nuwun pamunten. Nek nganti niki mengke ana titah enten jagat sing padha ngelokke nek dewane ora adil, nek dewane ora pertitis nggone ninandukake kanugrahan, panjenengan badhe kewirangan. Kewirangan lan boten menika perkawis kula, sanes perkawis panjenengan. Lho, kula nggih melu kewirangan, kula rombongan dewae. Kula menika ya rombongan dewa, kula niku elek-elek ya rombongan kadewatan. Nek dewane elek niku kula ya melu elek, mboten mung sampeyan tok. Mula sak tingkah polahe pengarep niku kudu sing ati-ati, ndak nyerempet eleke karo bawahane, ngaten lho. Kula ya melu elek, Bu kula. Kula nggih nderek elek inggih, rama kula ngaturi ngemut dhateng kawontenaning sejatosipun. Tobat, tobat. Sampun ngampos wala-wali lho, Bu Kulun. Sabda Brahmana Raja. Sabdaning pendhita pengendikaning Nalendra menika kaya Wikresna tumaming drancang tan kenging lumebek. Kedalu mampah panjenengan sampun paring dawuh. Panjenengan sampun paring dawuh bilih dinten samangke panjenengan badhe maringaken wayu menika dhateng putra pun Dewa Srani menawi panjenengan mencra-mencra kaya banyu tumpang godhong sente menika mangke mboten sae kedadosanipun lho Bu Kulun. Iya Durga sabar. Iki lagi dirembug. Monggo nek panjenengan badhe maringaken wayu menika dhateng pun putra Dewa Srani monggo. Nek ana apa-apa Narada ora melu-melu, tunggak waru godhong dadap. Menika tegesipun menapa? Narada ora melu-melu, ora melu nggarap. Mekaten, Kang. Nggih. Tunggak tela. Pun boten sanan. Ora melu nggarap ngoten. Ora melu nggarap. Pokoke nek ana apa memang tanggung dhewe. Merga kula percaya sapa sing bibiti ala ing kono bakal undu-unduane ya sarwa ora prayoga. Ning sing bibiti becik utawa sing nandur kabecikan, undu-unduane ya sarwa becik, undu-unduane sarwa apik. Pun niku mawon. Menawi Kakang Rada ngaten menika ateges mboten sarujuk menawi wahyu kula paringaken dhateng pun Dewa Srani. Mboten. Menawi mboten sarujuk kenging menapa panjenengan lenggah wonten ing kayiwangan. Jaja muntap lirik natap duka yayasinepe netra kocak ngondar andir. Oh das pundi? Das pundi? Das pripun? Panjenengan mau ngendika napa ingkang pungkasan menika panjenengan ngendika menapa? Lah, walaupun kula menika mantel ora. Anggere nesu wis ukarane campur-campur. Nadyan kula menika mboten nuwun sewu mboten patos cetha ning kula ngertos panjenengan paring pangandikan menapa. Kakang Rada kok tesih mapan wonten ing kayangan. Kersanipun pripun? Menawi panjenengan mboten gathuk kalian pemanggihipun pun Manikmaya mboyi sampun ngantos lenggah wonten ing kayiwangan Kakang Rada. Wah, aduh. Lah Durga iki nganggo racun apa to ya? Wah, jan tobat. Lah kok iso nganti Malik paling ale Adi Pramesti Bathara Guru nganti mentala nundung karo Bathara Antarada. Nuwun sewu, Di. Menawi panjenengan pakartinipun kados mekaten menika panjenengan boten sang ngendika, Kakang Rada kula aturi kesah. Kula tertentu boten badhe jenak mapan wonten ing kayiwangan. Kayangan papan suci, kayangan papan ingkang sae. Samangke sampun kados mekaten kawontenanipun reget njejemberi mergi saking pangarti paduka ingkang alisih saking angger-anggere kautaman. Kula sampun boten mathuk, kula sampun boten cocok. Menawi panjenengan paring dawuh Kakang Rada kula aturi kesah, dinten menika kula kesah. Kesah saking kayangan. Kadewatan kula pasrahaken dhateng panjenengan. Kakang Rada sampun mekaten. Badan. Pajak Rada ira iso nesu nggih. Arep nek esuk nggo dolangan Bagong ki nek esuk ngene. Nek sore aku iso nesu. Nek ngaten Kakang Rada sampun ikhlas nilar kayangan. Mboten ikhlas sebab menapa? Kakang Rada badhe menapa? Lho kok badhe menapa menika mboten urusan sampean. Kula tekan jagat arep ngapa-ngapa niku sakarep kula malah penak dadi manusa, mane dadi dewa.
Mon kula tak dadi menungsa mawon. Kula tak nonton dewa teng kayangan sing mang pimpin iki apa? Bakale selawase becik terus. Kula tak ndelok kaya ngapa. Inggih. Inggih pripun? Paduka menika diwaning para dewa kok ya. Nuwun sewu lho ajre kok ya. Menawi nggadahi wewenang sawetahipun badhe panguwaos sawetahipun. Menawi dipun tundung ya ibu tundung, ngaten mawon mboten dadak bingung ngaten menika lho Bu Kulun. Kakang Trada. Pripun? Inggih. Inggih. Tobat menika dos pundi lho? Ya nek wis lho. Menawi Kakang Trada mboten betah wonten ing kayangan kula aturi kisah saking kayangan. Ha inggih. Mang titeni sampeyan tumindak Allah. Wahyune bakal kewirangan sampeyan. Ngaturaken panuwun tanpa pepindhan Bu Kulun Tiri Paduka sampun piyantu dhateng putra Paduka pun Dewa Srani. Nggih. Permoni apan ulun minangka dadi sudarmaning Dewa Srani, sayekti apa kang dadi pamuthaing Dewa Srani, ulun kudu bisa ngudaneni. Ngaturaken panuwun Bu Kulun. Iya. Ya mung ngene. Gandeng syarat sranane wong bakal kedulungan wahyu lananging jagat, ulun dhewe ing wis darbe pranatan. Nalika semana ulun paring dawuh, wong kang bakal kedulungan wahyu lananging jagat kudu bisa tapa mangambang ana ing tengahing samudra. Mula wektu dina iki aja kongsi disuraki dening para kawula sinengguh yen to Bathara Guru mban cindhe mban siladan. Yen atmajaku tak mban cindhe, yen wong liya tak mban siladan. Mula ora ketang amung sedhela Dewa Srani dawuhana supaya tapa mangambang ana ing tengahing samudra. Permoni nyuwun mangapunten Bu Kulun. Menapa samangke mboten dados jalaran pejahipun putra Paduka pun Dewa Srani? Menawi katanding kaliyan kekiyatanipun Janaka, kula nuwun ngapunten Dewa Srani menika dereng sak traju, dereng sak bobot. Malah samangke kula nyuwun iga bertikel Paduka Hyang Manikmaya. Supados putra Paduka pun Dewa Srani menika saged nglampahi tapa mangambang wonten tengahing samudra menika kados pundi caranipun borong nganggen Paduka badhe paring pambiyantu dhateng putra Paduka pun Dewa Srani Bu Kulun. Ya to yen mancen kaya mengkono. Permoni ana syarat ulun kudu nglilakake titian ulun Lembu Andini. Dadi titianing si Dewa Srani nggone tapa mangambang ana ing tengahing samudra. Mula wektu dina iki atmaja ulun Dewa Srani bakal ulun paringi ngampil wujuding Lembu Andini. Permoni patobat ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Kulun ngaturaken panuwun. Dewa Srani nggone tapa mangambang ana ing tengahing samudra. Patobat ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ewa semanten tasih wonten tandha pitaken salebeting manah kula Pukulun. Apa maneh Durga? Ngendikanipun Hyang Narada, Paduka sampun kepareng-paring dawuh badhe maringaken nugraha menika dhateng pun Janaka. Monggo Janaka samangke ugi nglampahi tapa mangambang ing tengahing samudra. Pukulun. Saking pangertosanipun ingkang rayipun Permoni menawi Janaka sampun lampah tapa tangeh lamun putra Paduka Dewa Srani saged kedunungan wahyu ning lananging jagat inggih menika pun purbaningrat. Mila dinten samangke Pukulun babar pisan. Sampun ngantos Janaka dados kliliping Dewa Srani, kula nyuwun inggih srana saking Paduka. Janaka kedah pejah. Janaka kedah sirna saking lumahing bumi kruping langit menika Pukulun. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Sinukmaya winayu ing asepi. Om Astunama Sidam. Dadi mengkono pamutah kita Permoni. Wis marambah makaping-kaping ulun paring pambiyantu nanging mesa isih kurang nggonira nyuwun kelawan panjenengan ulun. Ya to yen pancen kaya mengkono, ora ana pusaka kang bakal bisa gawe babak kulite panengah Pandhawa, apa meneh bisa gawe siraning panengah Pandhawa krana sekti kalintang jayaning perang. Pilih tanding boboting yuda ya mung si Arjuna. Mula kang sangka kuwi marata gagi sawangen ulun bakal manjalma kaya wujud dene jemparing. Jemparing iki mengko ingkang bakal dadi sarana patining si Janaka Permoni. Patobat ngaturaken panuwun tanpa pepindhan Pukulun, ngaturaken panuwun.
patos angin Paduka mbantu dhateng pun ing putra pun dewa srani pikantuk wahyu purbaning Ratu Kulun. Iya Permoni. Mara gagi aja nganti kawanguran dening sak kathahing para Jawata cukup Atmaja Ulun Bathara Surapati lan Yamadipati ora bakal ngundhangake kelawan kahanan iki. Inggih. Boyongan pusaka iki lan kantinen lembuandine prapteng Tunggul Malaya. Dewa Srani iki nen tapa mangambang nitih lembuandine mengko sinambi nyaketi papane Janaka nggone tapa mangambang. Yen to wis weruh kelawan kahanane Janaka kinen nglepasake pusaka. Yen lumrah Janaka bakal tekaning pati, yen Janaka tekaning pati, Dewa Srani Atmaja Ulun bakal pikantuk wayu purbaning ngaturaken panuwun tanpa pepindhan. Plela Paduka lembuandine kula kanthi pan wonten ing Tunggul Malaya sinambi kula badhe amboyong dhateng pusaka dados sang Paduka Hyang Kulun Giri Pati. Iya ya Permoni aja nganti kaya bocah cilik. Tonon ngestaken dawuh kula. Dedali kedunya kalewaran kender mungging samudra laya ing berkencang warudaya pak pong bolong kali cedhe sapa sing gawe ora ana babar pisan kok dadi ora ana sasmita apa-apa kok ulun ditundung saka kadewatan. Monggo niatku apik, niatku becik. Kepengin ngelingke sing lali jejeke sing bengkong. Monggo kanane Adi Pramesti Bathara Guru bareng ketekan Cidurga jan wah menungsa ora tatanan randa. Iso malik paningali sang Pramesti Bathara Guru pekasan tumindake ing sekawit bakal maringake wahyu purbane Ratu lan Si Arjuna. Dadi malik tinggal bakal kaparingake marang Si Dewa Srani. Lah piye? Dewa-dewa sing kudune becik kudune suci wae iso mengeng, iso menggok dalan apa meneh titah. Walah, mula aku wis ora kepenak. Durga munggah kok rok-rokan iki. Monggo roke tengah disigar dhuwur banget. Gur mengargo timpo. Men Bathara Guru weruh. Tenan jebul bener ngendikaning para sepuh godha sing paling abot ki pancen godha gebyaring wentis kuning. Wah, nek wis kena kaya ngono kuwi jan wah wis. Wah, ya wis. Wis ora piye-piye wae. Ya, ulun ditundung saka kayangan ora bakal aku bali marang kayangan durung apik, durung becik kaya wingi uni. Wo, kendel riyen wo. Apa kowe? Lho. Nyuwun pangapunten kok sugal ngendika sampeyan. Mesti wae. Ulun ditundung dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Aku ngerti yen Hyang Kulun Bathara Guru kongkonan karo anak-anake klebu kowe, kon nututi karo aku supaya aku bali nang kayangan. Ya ngono apa ora? Ya ngono apa ora? Apa mbok anggap nerada ora wani gelut ngono apa piye? Mangke riyen. Sampeyan niku sak ploke mondok sedhela kok emosinan. Ben mangkel aku. Dewa-dewa ora tatanan. Sing apal kaya ana sing ora apal dunekke ting kluwik ra karo-karuan. Inggih. Wo, piye? Sareng kula petang-petang kula niku dadi dewa niku rak dadi sembaning titah to. Mestine ngono. Monggo dewa niku pakartine kudu apik. Merga dewa niku sak tingkah polahe sinudarsana dening kawula. Mestine ngono.
Ning Kayangan Suralaya lagi rusak, Kayangan Suralaya lagi geger, Kayangan Suralaya lagi amoh. Merga saka pokal gawene Adi Pramesti Bathara Guru. Inggih. Ning rak Iwang Pikulun Bathara Guru. Kula sami manah kula kalih sampeyan. Padha piye? Nek nganti kula meniki mboten tumindak ndandani Kayangan, nek nganti ana alane Kayangan. Monggo sing gawe ala dewa siji. Mengke sing kelepetan dewa pirang-pirang sing ora ngerti kenthang kimpuling lelakon pojok plereting kahanan mesti kesempyoke ngaradan. Kenthange piye kuwi? Sing boten ngertos kenthang kimpuling kahanan pojok plereting kawontenan mesti kesempyoke ngaradan. Lah mesti bener. Pak Kartine sing tumindak Allah Adi Pramesti Bathara Guru ning sing elek dewa-dewa kabeh, ngono. Inggih. Lah terus kula melu sampeyan. Melu aku piye? Nderek sampeyan. Melu aku ngrekoso, aku wis ora dadi dewa iki, aku arep mudhun dadi titah. Kula dados titah nggih mboten napa-napa. Kowe sing maune kecukupan apa sing tak butuhake mergo dadi jawata ning dadi titah iki ngrekoso lho ya Madipati, kudu nyambut gawe lho. Mboten napa-napa. Nyambut gawe abot, Kula sagah. nyambut gawe sing ngrekoso. Kula sagah mbangane kula kepenak uripe ning sasar susur tumindak kula melu wong sing ora bener, melu wong sing bener ngrekoso ning urup kula kepenak. Niku paitan kula. Wah, untung isih ana dewa sing apian kaya kowe. Dewa iki saiki racak-racake elek kabeh. Inggih. Asli iki ora usah dadak ditutup-tutupi. Ya meng kowe wong kaya kowe kuwi elek wujute, dewa elek ning pakartine apik ngono kuwi isih dijagake dandan-dandan karo dewa-dewa sing wis bosok pikirane. Inggih. Ngono ya? Inggih. Dadi nek kowe ketemu dewa-dewa sing elek iki elekno supaya dadi dewa sing apik. Wis ora apa-apa, nek pancen kowe melu aku ning ngrekoso lho. Inggih. Mboten dados menapa mudhun ning Kayangan. Jumujuk enten pundi? Ning negara Ngamarta. Lho, kok malah teng Amarta? Wis ben, iki arep tak gawe geger sisan. Arep tak kandhake para Pandhawa. Apa dianggep Pandhawa wedi karo dewa napa piye? Nek wis Puntadewa Werkudara, janakane lagi tapa. Nek kula Sedewa iki engko nesu merga Janaka arep dipateni karo Adi Pramesti Bathara Guru. Wis ben Kayangan morat marit boyo wis ben. Sampeyan niku dadi dewa arep apik apa arep ala? Sik ta. Kok malah aku tak arani ala ki? Nek sampeyan laporan Pandhawa niku sampeyan dewa tumbak cucukan. Oh, mang pikir. Mboten sah laporan. Wis ora, becik ya kudu becik, ala ya kudu ala, melu ya kena ora ya wis pokoke kowe. Nanging Prawadyabala Paksur tambur miyang suling pepandhen dalutek miwa bandera kakandha warna-warna pindha jala driyana sri kawuryan Kulon pamunten sinuwun. Tetungguling prajurit saking Tunggul Malaya kepareng Cemadong dawuh. Nadyan kula Cemadong dawuh sinuwun kados pundi?
pawartosipun anggen paduka ngrantu dhateng rawuhipun ingkang ibu pun Pandya Betari Durga. Nggih sinuwun kula cemadhong dawuh. Wadya Bala Tunggul Malaya. Nggih wonten dawuh. Ngerti yo. Sawaning Kanjeng Ibu Pandya Betari Durga marang Kahyangan Suralaya ingkang wigati mung kepengin nyuwun tumuruning wahyu Purbaningrat. Ya kuwi wahyu laranging jagat lan curing bawana. Isin wirang bebareng atase Dewa Srani kuwi putra Sang Hyang Jagat Girinata ya Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Lah kok dadi uripku ning alam donya kalah. Tian ditanding karo Si Arjuna kuwi tegese aku bakal jejereng sastra wirang. Lajeng kepareng paduka. Tumuli aku nyuwun tulung lan Kanjeng Ibu supaya sowan ngersaning Kanjeng Rama ya Sudarmaku Sang Hyang Jagat Girinata. Ingkang wigati wahyu laranging jagat mau aja nganti ditampa dening Kakang Janaka, nanging aku ingkang kudu nampa. Aku ingkang pantes minangka dadi lancuring jagat lananging donya iki prajurit Tunggul Malaya. Ibu. Cumengklung nanggen kula ngrantu dhateng rawuh paduka Kanjeng Ibu. Kadidene ngentosi Sleming Palwa gabus kumambanging Sila Kresna. Samangke lega raos sing manihipun ingkang putra pun Dewa Srani. Keparenga kula badhe nyuwun dawuh saking paduka Kanjeng Ibu menggah Purwa Madya lan wusananipun kados pundi ambabarana ingkang putra pun Dewa Srani. Tobat. Anakku nggih anakku wong gagah, anakku wong sentosa Dewa Srani. Bejo kemayangan ing atase kowe kuwi duwe ibu kaya aku. Turta kowe isih turangsing Sang Hyang Jagat Girinata, mula sak ciptamu dadi sak sediamu mesti ana. Liripun kados pundi paduka Kanjeng Ibu paring dawuh mekaten, Dewa Srani kula wonten dawuh. Ngerti anggon raya-raya swanana ing Kahyangan Suralaya. Apa ingkang dadi wigatine wis tak aturake makabeh marang ngersaning Sang Hyang Jagat Girinata Purwa Madya Wusana samendhang ora ana ingkang karempit. Tinampa dening Sudarmamu ya kuwi Sang Hyang Jagat Giripati. Dewa Srani anakku cah bagus marata gage sawangen. Baliku marang ya kuwi lengkahing Gunung Himawat kene iki nantenan lembu andini iki titianing Sang Hyang Jagat Girinata. Lan ngerti ya, Sang Hyang Jagat Giripati wis memba wujuding jemparing. Wontene apa to nganti wujud jemparing kaya mengkono merga aku wis matur Sang Hyang Jagat Girinata yen to Janaka isih urip tangen lamun Dewa Srani bisa ngukep kanugrahaning kang aran Wahyu Purbaningrat. Mula babar pisan tak jalukke patine Janaka lan Sang Hyang Jagat Giripati memba pusaka wujud jemparing. Ya jemparing kuwi mengko ingkang bakal bisa mateni Janaka yen Janaka tekaning pati gampang kamu bakal entuk wahyu lananging jagat mau Dewa Srani Kanjeng Ibu. Panuwun ingkang tanpa pepindhan. Waduh. Bombong raos sing manahipun ingkang putra pun Dewa Srani Ibu. Tobat. Lajeng keparingipun Kanjeng Rama pukulun maringi lembu andini dhateng paduka Kanjeng Ibu. Ora kok jeneng diparingi nanging diparingi ngampil. Ngerti ya? Yen to wong kang bakal entuk wahyu Purbaningrat mono kudu bisa nglakoni tapa ngambang ana ing tengahing samudra. Mongko saka pitunganku Dewa Srani anakku lanang durung bisa lan ora kuwagang yen to nglakoni tapa ngambang ana ing tengahing samudra. Mula aku njaluk tulung kalawan Sang Hyang Jagat Girinata. Paring srana lawan putrane ya kuwi supaya bisa nglakoni tapa ngambang, ora mung dienggo ila-ila tok sing wigati mung dadi syarat srana tumurning wahyu Purbaningrat. Lajeng kula kedah kados pundi nitya lembu andini iki tapa ngambang ana ing tengahing samudra. Babar pisan tak paringi pusaka jemparing. Ing kedadian saka Sang Hyang Jagat Girinata ya Sudarmamu dhewe. Sadurunge kowe tapa ngambang golek ana menyang endi dununge si Janaka. Yen wis weruh wujude Janaka lan katon gampang nggonmu merjaya, jemparing mau lepasna. Yen lumrah Janaka ora bakal bisa urip. Merga ketaman jemparing kedadian saka wong tuamu ya kuwi Sang Hyang Jagat Girinata Dewa Srani. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenta. Wisanggeni maya Wisnu Pratenta.
Mekaten Ibu. Iya. Nek telu mekaten lajeng bidalipun ing putra benjang menapa? Ora susah dadak ngenteni wanci ing prayoga mula gagi lembandi niki Tityana manjing tengahing samudra. Lan kanthi wujuding jemparing kinarya srana mateni si Janaka niki ngestaken dawuh. Dawuh para wadya balamu kinen pacak baris tepining samudra. Aja ana ingkang ganggu gawe nggonku nglakoni tapa sarta goleki si Janaka. Lho niki ngestaken dawuh kula nyuwun tambahing pangestu Kanjeng Ibu. Sing ati-ati aja nganti kaya bocah cilik dewa srani. Koko Prabu sawetawis lenggah wonten ing Praja Ngamarta parandening mangke dereng wonten wiyosing pangandika Paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Yayi, kula nuwun pangapunten. Kula menika namung jejeripun dayoh. Wonten ingkang kagungan dalem menika Paduka Yayi Prabu Darmakusuma. Taunana windanana kula boten badhe wantun angrumiyini medhar pangandikan wonten madyaning Datulaya negari ing Ngamarta. Kresna kakangku, Werkudara piye? nadyan dikaya ngapa? Nanging Kresna kakangku tinemu werda. Dara, nadyan pun Kakang tinemu werda, nanging pun Kakang ora duwe purbawasesa sakmutuhe tumrap negara Ngamarta. Mula pun Kakang wedi yen to nampa pidana saka Yayi Prabu Darmakusuma. Sinengga pun Kakang kuwi Nalendra saka liyan praja nanging panguwasaku kok ngungkuli marang Nalendra ing Ngamarta kuwi ora prayoga. Bener, tumrap aku bener, Yayi Prabu Ndarawati. Dadipun Kakang lawan Yayi Prabu Kresna kuwi ana negara Ngamarta kuwi tamu. Yen sing duwe omah durung nimbali utawa durung paring pangandikan, ora kena aku karo Yayi Kresna kuwi cemongol-congol ana ing Datulaya negara Ngamarta. Wah. Yen pancen kaya ngono. Barep kakangku, Werkudara kepiye? Mara gage ngendika apa ingkang dumadya ning Praja Ngamarta? Koko Prabu estunipun sampun lingsem manggen kula badhe munjuk atur. Liripun kados pundi dene Paduka Yayi Prabu paring dawuh mekaten. Inggih. Krana wungsal wangsul pendak-pendak kula ngrawuhaken Paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang dados lereking pirembagan boten sanes kejawi namung kadang Paduka panengah inggih pun Arjuna, inggih pun Janaka. Lho. Kadang kula Yayi Arjuna wonten menapa? Koko Prabu wonten ing pamiwahan utawi pasiwakan menika boten ketingal sowanipun Yayi Janaka. Monggo miturut aturipun Dimas Werkudara sampun wonten meh tigang candra etang engga klengganingga dinten sakmangke menika Yayi Arjuna nilar kasatyan Madukara. Monggo boten wonten baban ingkang mangandha ingkang sumendhe banon kang tinumpuk. Mila anggen kula ngrawuhaken Paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati sakmangke menika mugi keparenga enggalih hambebantu dhateng bot repotipun punta sakadang. Sumados sakmangke Pandhawa boten gotang, Arjuna keparenga sakmangke timbul utawi kondur wonten Praja Ngamarta. Koko Prabu Ndarawati ing Kresna sinayang manggelung mintonaken diwikramanira kang mitirane ngastoane ngasto dereng ngantos paripurna sami Balwacana ingkang katingal hunyang madya padha niki Sang Hyang Pikulun Kanika Resi ya Sang Kanika putra karya kaget Sang Hyang para Pandhawa.
Sandya bala Pandhawa mbiyok gumulung mangung siring santa Kurawa kambah unggih Srokatite merut layut sagung praratu sewu-sewu kalepatanipun ingkang wayah tadah wadana pukul boten kanthi kanyana-nyana paduka Iwang Pikulun kanika putra tedhak wonten ing negari Ngamarta kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Ya Puntadewa ulun tamah karya Bombong Tyas ulun ora liwat pangestu ulun tampanana ya Darma Kusuma. Pukulun kula ngaturaken bekti kula kunjuk Kresna ulun tampa pangestu ulun tampanana ya Narayana. Iye pukulun kula pundi nggo jimat paripe. Nrada kakeku aku maturake sembahku. Werkudara ulun tampa karya Bombong Tyas ulun pangestu ulun tampanana ya Bratasena. Yo. Pukulun ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Wah, la iki Baladewa barang malah ning Ngamarta. Iki sampun sawetawis nderekaken dhateng kadang kula Yai Prabu Ndawaraka. Ya syukur. Pangestu ulun tampanana ya Baladewa. kula pundi nggo jimat paripe. Wonten paridamel menapa pukulun dene paduka kepareng tedhak wonten negari Ngamarta. Menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna pukulun kula nedya cumadung dawuh. Ngene ya Puntadewa. Ulun ngerti apa to kang dadi duh kita ninggale kita dene kita nganakake pasewakan ana ing jroning negara Ngamarta. Nganti ngrawake kadang kita ya kuwi si Kresna. Ora mokal jalaran Kresna kuwi dadi pujangganing para Pandhawa. Mula yen ana abang biruning lelakon ning para Pandhawa kuwi mung gumantung marang Natandrawati. Dina semangka Kresna wis sowan ning praja Ngamarta. Lan wis nampa pangandikaning Putu Prabu Puntadewa dene ribeting para Pandhawa merga pokale si Janaka ing pendak-pendak ninggal kasatriyan Madukara, pendak-pendak ninggal karang kewajibane negara Ngamarta. Kasinggihan mekaten Pukulun. Malah kepasang yugya kantujuwe nginu. Dene paduka Pukulun kepareng nawuh wonten negari Ngamarta. Paduka tartemtu mangertosi wonten pundi dunungipun kadang kula Yai Arjuna ingkang sampun tigang candra sak mangke menika ninggal negari Ngamarta. Ya, yen pancen kita nyuwun kalawan panjenengan ulun supaya ulun blabari sarta buka pepadi iki ulun buka. Inggih Pukulun. Menapa wonten gandeng cenengipun kalian kadang kula Janaka? Ana gandeng cenenge kelawan kadangmu Janaka. Lan sadurunge ulun menehi ngerti menyang endi dununge si Janaka luwih dhisik, kowe padha ngerti ya. Yen ta wektu dina iki ulun wis ora dadi dewa. Lho. Sampun boten dados dewa. Lho, mangkir min Pukulun? Pukulun menika rak Jawata ta? Iya. Keng menapa paring mangandika kados mekaten? Nah wontenan kok wis di ACC. Wis dipecat karo Sang Hyang Pikulun Jagadgirinata wis ora dadi dewa. Wah. Yen rada akehku wis ora dadi dewa terus arep dadi apa? Sembuh engko gampang. Sing baku ulun wis ora dadi dewa. Sebabe apa? Lah perkara sebabe iki mengko aku tak crita luwih dhisik. Nggih Pukulun parang Mbabarono. Wonten menapa Tripaduka sampun boten dados dewa menika lajeng nuwun sewu dados napa? Sik tak sik kowe aja ngono kuwi sik. Ulun ditundung merga ora sak rembug karo Adi Pramesti Bathara Guru. Lah iki ngene, tak kandhani ya. Sejatine yen kita bingung apa to sababe Janaka lunga iki, Janaka lunga ora kok ropyan-ropyan nuruti pribadining Janaka dhewe iki ora. Ora nuruti karo kesenengane Janaka kuwi ora. Ning Janaka kae pancen satriya sing nglono, tegese pendak-pendak kuwi ora tau betah mapan ana ing kasatriyan, mesti lunga saka Madukara. Lungane Arjuna mesti nglakoni tapa brata, nglakoni prihatin. Mula nganti ana tetembungan payo katemping Samirana kenya jinatu krama karo apa jenenge iki Baladewa apa kae? Wah kula supe. Ya wis lali ya wis ora dadak-dadak pokoke loro kuwi loro. Iya. Janaka kuwi mula ora nganti betah mapan ana ing kasatriyan Madukara. Dina iki lungane Janaka kuwi teteki semedi ana ing tengahing samudra ana ing lengkahing Gunung Himawan. Apa to sababe Janaka nglakoni tapa ngambang ana ing tengahing samudra? Lah iki Janaka lagi tapa ing tengahing samudra. Adi Pramesti Bathara Guru sak tenane bakal maringi wahyu larangi jagat marang si Janaka. Ning dumadakan sowane Betari Durga ora aneh meneh Durga mesti
mbelani karo anake si Dewa Srani. Lah, tenan. Adi Guru Malik tinggal. Adi Guru mbelani Dewa Srani murungke nggone maringi wahyu karo si Janaka. Malah dina samengko kabar sing tak tunggu Dewa Srani dibantu karo Adi Prambi Bathara Guru bakal mateni Janaka. Blas lanet. Gugu karepe dhewe menunggu antanan. Wong berhenti. Werkudara. Iya. Kakangmu kae tututana. Tak teruske ya lek cerita ya. Iya. Iki mau apa kok mak gedebuk-gedebuk. Kula mboten mrene. Kula iki nek cerita karo ler-lerane. Dadi Boyapati yo ngerti. Lah, kan mula kang saka kuwi yen to kita ora gembelani karo si Janaka, Janaka mesti tekaning pati. Merga Dewa Srani dibantu karo Hyang Pirun Jagadgiri Pratingkah. Sapa to sing bakal iso ngungkuli kekuataning Sang Hyang Jagadgirinata? Kresna aja meneng wae. Iki dadi tanggung jawab kita. Nek nestaken dawuh Yayi, kula aturi mlebet wonten ing Kedaton Negari Ngamarta. Kula ing badhe nimbali para putra sumados samangke dijagianipun ingkang rayipun Arjuna. Koko Prabu kula semanggaken kawontenanipun kadang kula panengah Koko Prabu. Sayone binatang permen jajane. Kowe ganggu adine Baladewa. Konangan Baladewa lakon ticung akhirat nyawa para kowe. Lupute apa? Lupute apa Janaka? Mari dipateni mengarah karo wayuan panen iki. Aku mau mateni kowe dhewe piye? Yo, kono kene. kowe nesu karo sapa? Karo Hyang Pirun Bathara Guru, karo Dewa Srani. Wani ganggu karo Janaka. Janaka tapa ning tengahing Samudra, gaya wayu purbane rat karo dipateni iki lumut Jawa. Janaka le tapa nendi? Ning tengah segara. Segara ngendi? Oh iya ya. Suneh nek nesu iki takon alamate. Ora sak penae dhewe. Aku percaya kowe wong seneng nesu. Nek nganggo hitungan. Wah, gawe kesel. Kresna kongkonan aku kon ngoyak kowe. Lit nesu nek wis pernah nggone Janaka Letapa ning lengkeng Gunung Himawat ana segara anakan. Neng kono Janaka Letapa wis kene nesu. Wis kagol. Wah, gugu karepe dhewe. Dik, apa? Ana prajurit Tunggul Malaya ampuh banget, Dik. Umure wis tuwek ning glelenge ra jamak-jamak. Sing disumbari dudu sapa-sapa. Lho, sing disumbari sapa? Ketemu karo Mak Cilik Setyaki. Mak Cilik Setyaki ngantem pendhita tuwa mau, pendhitane ora apa-apa. Aja ming kowe, nek ming kowe apa? Kakang Antarja sumbari grayang awake gletak. Lho, Antarja kakangku digrayang awake gletak. Lho niku kuwi tenan aku nonton tenan. Gatotkaca saka dhuwur ketap-ketap ngejlik pendhita mau bres mripate mlirik digrayang tiba. Sing terakhir aku krungu suarane dhek. Ayo, sing jeneng Baladewa ndi? Asli aku ora goro. Tenan aku ora gawe-gawe. Sing Baladewa ndi? Aku nek mungsuh bayi-bayi tuwa do tuwa. Sing jeneng Baladewa ndi? Sing muni ngono ki cangkeme sapa? Pendhitane kae mau. Tenan aku nek cara aku isin dhewe sampeyan ki ratu tur peng-pengan kok ditantang berita iblis lan panon jajaran minggiro latra jae dhewe kono-kono nonton Mandura Prabu Prabu disumbari mati jong akhirat nyawamu pakuan mencet. Hei
Sapa sing nantang karo Baladewa? Pengen tinjau akhirat nyawamu, pengen nyawang neraka jahanam parat kowe. Menungso ra tatanan pada iki menungsane iki. Iki menungsane. Iki ngapa ta iki? Iki ngapa iki? Kowe sapa kowe? Kowe sapa kowe? Begawan Jaya Walwil. Kowe wong Tunggul Malala. Lah iya. Kowe wong Tunggul Malaya? Iya, dasar kepara nyata kowe sing ndur Sencaki. Iya. Sing ndur Sencaki sing grayang Antarja, sing grayang Barakaca iya. Aku sing ngalahke anak-anakmu. Kowe sapa? Lek nomor panu Gandra Gobomu sitok sumbari keri dhewe mau. Baladewa aku. Lek nomor panu Gandra Gobomu sitok sumbari keri dhewe mau aku Baladewa. Hubungane apa? Aku karo kowe iki hubungane apa? Ora ana wong rasane kowe kok nyumbari iki sing nyumbari sapa? Ora usah selak. Ora usah kumbi. Nek pancen kowe satriya Digdaya, kowe berita Digdaya kowe wong tuwa sing ampa. Ora usah dadak selak, ora usah dadak kumbi ayo. Yen iya ya iya, yen ora ya ora. Kowe nyumbari Baladewa ya ngono apa piye? Aku ki ora nyumbari sapa-sapa ya Mas. Astagfirullah. Kowe sing gawe-gawe iki sapa? Aku ki ora tau nyumbari sapa-sapa. Nah, arep nyumbari Baladewa iki menungsane ning ngarepmu iki. Iki Baladewa ning ngarepmu iki. Iki Nata Mandura, Ratu Mandura sing selawase perang ora tau kalah. Nek karo dapurmu ing aku nek nganti kalah, aku nyembah karo kowe 20 tahun tak kandhani. Iya ning iki apa perkarane? Perkarane iki ya trewek kowe. Manungsa jajaran. Nanti karo apa kowe? Kowe njaluk ora tak ngono ki ra ilang glelengmu kowe. Kapukmu kapan kowe? Mungsuh Pak Dekku perot-perot raimu.